durung tau tatewano karo aku ditepungake aku putra ing Ndorowati Majendra ing Ndorowati satra ing Maranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka menapa ta sababipun dene paduka minggah pecrabaan mangka tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama merga saka apa kagawemu ing sasar susur tumindakmu kowe pendhita nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya lho mangke rumiyin kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes tuwin mboten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes menapa ta sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten ora usah dadak selak wayu cakrane rat ilang manjing angganing nemban Madubranta ayo tak jaluk ayo tak suwun kula mboten darbe niat nggayuh kanugrahan namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madubranta menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madubranta mila kula nyuwun pangapunten Raden paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken yen kaya awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake menapa srananipun ora iso ngowalake wayu cakrane rat kowe tak pateni wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba aduh Raden sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat apa kang katon pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba cujah diadamu sirna margalayu wayu bakal manjing angganing Raden Samba mangapunten menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awel dhateng pejah kula monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madubranta malah kula ngaturaken padene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Ndorowati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka midhanget aturipun Sang Madubranta arkatak ngunus curiga ginegem wani onang curiga asta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madubranta kalaning jagat gawaning para dewa kaya ana prahara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang wah Sa
Rama tampil ke muka memberi abah. Sebrek begrek sebrek ayo angkat senjata. Maju-maju prajurit ayo pasti menang. Setyaki tinonon wirang tumandang setyane ku karwanira om setyane ku karwanira om Kakang Pati Udawa wonten timbalan Yayi Mas ngemban dawuh timbalan Kanjeng Prabu Ndarawati yen to atmajaku ing parang Garuda anggir sombo ya kusuma kilat moko bendran saka ing kasatriyan parang Garuda kula piyambak mangertos malah kula ugi mireng bilih jengandika Yayi Mas kelan ingkang Raka ing Widara Kandhang supados angulari wonten pundi lenggahipun anggir sombo mula rasa dadak wedi kangelan dawuhing Kanjeng Prabu cetha yen to aku lawan Kakang Pati Udawa ora dikeparengake kundur marang Projeng Ndarawati yen ora bareng gandeng astaning anggir sombo. Bebasan minggar medun jurang menawi perlu wana dipun sasak kemawon. Menawi sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndarawati menawi dereng pinanggih kaliyan anak kula pun anggir sombo. Sewang-sewangan laku monggo Yayi Mas kula dherekaken Kakang Pati Udawa ya. Barisan Soto Kurawa Setyaki dasar para nyata Kartomarma arantak-arantak laku ning Prawadya Bala Soto Kurawa arep menyang endi lan duwe sedya apa Setyaki ana barat iki wadi tumraping sapa wae lan sapa wae ora keparengake ngerti apa ta sedyaning Soto Kurawa nerajang tapel wates negaring Ndarawati kena tau pamake bakal nglakokake dom sumruping banyu lho gedhe sujanamu bapamu yen to pancen kaya mengkono aku tak waloka karo kowe ning kowe wene ana dalan karo Soto Kurawa waton bener becik sedyaning Kurawa aku ora bakal wegah menehi marga lawan Soto Kurawa Setyaki ana barat Kurawa ngetutke ya kuwi putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara nggone bakal mapan ana ing wana Krendayana wigatine apa bab perkara kuwi aku ora bakal prasaja kelawan kowe yen ngono ora bakal tak wenehi dalan kowe ngopo kok nyegat para Soto Kurawa goleki mendrane anggir sombo ya anggir kusuma kilat moko nggone tindak saka kasatriyan parang Garuda didhawuhi dening Kanjeng Prabu Ndarawati kinen ngupaya menyang endi lenggah anggir sombo gandeng dina samengko ora ana pawongan ingkang dak takoni menyang endi lenggah anggir sombo dina iki aku ketemu karo Soto Kurawa mongko aku ngerti watak wantuning Kurawa
ingkang watak angkara budi candala. Ora sah dadak mbok tutup-tutupi nggonmu mlaku iki mesti kanthi duwe sedya kowe ndelikake Anggir Samba ya Anggir Kusuma Kiratmaka. Kanthi pawadan kowe nderekake putra Ngastina ning sejatine kowe ndelikke putra Ndrawati. Setyaki. Aja ngawu gawar ngawur parap. Nadyan wong akeh padha nyebut yen to para Sata Kurawa kowe iku lina tumindak angkara nanging ora duwe milik marang putri Ndrawati. Rasa kagan gunem tanpa guna. Ngaku apa ora? Yen aku ngaku penak awakmu, yen aku ora gelem ngaku lara apa sing tok jaluk. Wah, pancen kowe niat bakal gawe gejegan karo Sata Kurawa. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Kartomarma rasa kagan gunem sing tanpa guna. Ora gelem ngaku kowe ndelikke Anggir Samba, babati gamanmu gulungi genderamu. Lena pangerawuk tebak dana mrene marganing patimu, Singalena prapteng lalis Kartomarma.
Minggir. Wah, Surtaya ngosak asik barisan Kurawa. Oh, Bamayu. Tandang ana kridaku mati dene aku parek kethuke sing banter. Oh. Gleleng Cecaki Kaltomal Mocul Tayu kalah kalau kowe nek Dulma Gati dulung kaluan ora usah kowe kan bebangal kowe iso ngalahke karo Setyaki bumi langit tangkep oke kowe iso ngalahke Dulma Gati Loti Tawal tangkep ayo ngalno dadamu matek dening aku yo timbakno semplot jajamu woi dia woi lokno Go kaman, oke. Bacok silamu timbano. Model. Edian. Glaji ndasmu timbano. Model. Oh ya, ora apa-apa dikapak-kapake gak apa-apa karemu kepiye iki? Kowe gak ngantem blas aku izin. Diplesani piye semene aku ayo ngantem. Ngantem liya sakalemu. Ora bakal tak tinggal loncat Dulma Gati lan tak antem ilang bebalang. Bubar mawut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggih Setyaki man mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados bandayuda Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mrisani kaliyan kula mbola durung mrisani niku lho raine wis bonyok-bonyok kaya ngene kok mesa diarani urung perang loro atiku pengareping perjurit kok rawani perang sini-sini mundur Surtayu inggih man kowe ya perang mungsuh Sencaki saya tuwa awake kaya ora saya suda karosane ning saya kuat saya kenceng otot bebayune tangane nganti kaya gandhen besi oh ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane iso dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku pelang niku durung tak ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Sencaki. Sencaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine ra apa-apa. Balang kula sumbal, Sencaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Dulma Gati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh.
Sing diandel rai kula. Dudupak rai kula plok kula bengok salusane. Wah, saking lolone. Kok mak cep klakep mau, cangkem kula diloloi sikil man. Mak slep wonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah set ngoten. Diantem Setyaki, dudu Setyaki man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Ula wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep latirmu arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokke ning jero kotak bosok likiti tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Geman. Arep maju po. Mong suwe. Barisan Kurawa diosak asik karo Setyaki. Amon Suramrata Jajamrata mimbang yen padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Nggih, Mas. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Wah. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh Setyaki. Sesen ta wedeni apamu? Setyaki kerubuten sawadya bolon. Ndarawati. Kelakon mati. Deneng asu aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon nggo gathah siramu Gateng. Tata nggo gateng siramu mati draw. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus? Yo, jotosan karo aku. Udawa? Nggih. Kowe ming patih. Aku Pangeran Pati. Kowe njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai semanten iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semen iki do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah karo Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur.
Iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampean mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Bapak niku arepe napa? Bapak. Kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh, baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel aja sama. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengke nek takoni Patih Sengkuni, sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kana minggaten. Kana lunga aku weruh raimu iki jijik kan. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nata ning goblok. Lah wong diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar secara ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku wegah apane kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Nggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Kula ora perang ya ora paten. Perang yo anane yo pengen lolor terus kula mesti kalah kok kon kula muja maju. Sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Kleru. Patih kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengke riye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngoten apa ya? Lho la iya, lho akeh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyo brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula.
negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng Rama mboten pirang-pirang. Mbok sampeyan niku wong tuwa niku aja seneng nonton warga gandoan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak ngalang ya ora gresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki maneh. Padha Rarja sak praptamu sarta widodha nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku njugarake nggonmu laku prihatin Lesmana. Nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning jim setan tobat. Aku kuwi dewaning jim setan priprayangan aranku Pandya Betari Durga. Wo eyang Pandya Betari Durga. Iya pancen mengkono. Kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak. Tobat padake demit wae. Nadyan ora bakar sate gagak nanging aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata. Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh? Dene sira nglakoni tapa brata ning telenging wana Krendayana kene. Mugi andadosna ing kawuningan yang kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat. Mila kula tumuli dipun dawuhi supados nglampah tapa wonten telenging wana Krendayana yang tobat. Dadi kowe nggonmu laku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekaten. Lah terus niatmu kepiye? Dene kowe tapa nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun? Ulun rawuh krana dandamaure ketaman gara-gara Lesmana. Eyang piye? Gandeng panjenengan menika nggih Jawata, nggih dewa geneping Jawata Tridasa Wataknawa mila kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa. Kula boten kuat nglakoni prihatin. Pun tigang dinten iki kula boten mangan napa-napa. Kowe aja goro. Wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang. Kowe iki anggere tapa apa ya nggawa panganan? Dipun kintun medal GoFood. Sobat kaya aneh-aneh temen lho. Nggih. Terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana. Mbok inggih paduka welas kaliyan kula yang aku kudu welas piye? Panjenengan sowan wonten ing Kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu dipun paringaken dhateng kula. Nek kula kudu kon nglakoni tapa suwe-suwe kula iso mati teng mriki yang saestu. Kula nyuwun pambiyantunipun Yang Pandya Betari Durga keparenga budidaya wahyu supados mandhap wonten ing jana loka mapan angganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsayan. Tobat. Sejatine ora ana lah kowe ngatasé wahyu kok digayuh mongko sing gayuhke panjenengan ulun. Wahyu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun lak kowe kuputuku bocah bagus. Ya ta yen pancen kaya mengkono aku bagel mungkaning Kayiwangan. Tak suwunke Wayu Cakraning Rat supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana syarate. Syaratipun menapa? Kowe gelem lakoni apa ora? Inggih kula purun tenan, inggih saestu yang lahir batin, lahir batos. Syarate besok lamun kowe wis tekan ning pati,
Ragamu dadi panganing baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga, gelem apa ora? Waduh. Kula dados demit. Iya pancen mengkono dadi balaku, dadi jim setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan. Dos pundi menika mung ngari gelem apa ora? Yen gelem tak gayuke wayu, yen ora gelem ya wis kono nggayuwa dhewe. Nggih pun mboten napa-napa. Kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat. Sukma kula dadi balaning Betari Durga niku sumpah kula yang sineksen bumi langit. Saing antariksa kae sayekti dududan sinemeni ya Lesmana. Nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ucapmu wis ora usah ndadak kuwatir. Aku tak munggah ing Kahyangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pikulun Jatimurti babakan wayu cakrane mesti manjing ning anggamu. Kowe ngenteni ana ing kene aja kuwatir yo ngger putuku bocah bagus matur sembah nuwun tanpa pemindhan. Keparanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngaloka ketap-ketap ing akasa bat-obat warnane biru maya-maya ora mblerengi nanging padange meh padha karo srating Sang Hyang Pratangga Pati. Iki apa? Iki lha kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat. Yen pancen kowe wujuding pulung, yen pancen kowe wujuding teluh praja, kowe ngaku sapa? Nyuwun pangapunten Pandya Betari. Destun temen dene Paduka mboten wuninga dhateng jasad kula. Mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Bilih wonten ing wana Krendayana wonten 3 peranganing satra ingkang ngalampah tapa brata. Satriya menika kala wawah nggayuh kanugrahan tumuli ingkang abdi didhawuh supados anyalira wahyuning Kanalindran. Anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning Kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti ing menika ingkang kiyat nurunaken sujarahing Nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Betari ing abdipun Cakraningrat. Tobat wayu Cakraningrat. Tobat. Nganti kaget atiku bareng kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat biyo-biyo piye. Inggih mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa gawe legul gawaning ati. Ora lan pangestu tampanana kula mendingga jimat. Paduka piranganing Jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat nanging Pandya Betari Durga menika dados jangkeping dewa Tridasa Wataknawa.
Wonten menapa dene Paduka ketingal bagi minggah sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Cakraningrat ngerti ya ya. Kraya-raya tunggu prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kelawan kahananing putra Nalindra ing Astina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenging wana Krendayana. Mongko yen to aku ora ngudanani panyuwuning Lesmana tan wurunga ingkang geger kuwi wadya balaku merga kaperbawan tapaning Lesmana Mandra Kumara. Tumuli aku merepeki kelawan Lesmana. Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku jaluk supaya mbantu kelawan Lesmana Mandra Kumara ya kuwi dadi sarana tumurning wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yogya katuju ing nginu dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat dina samengko ora usah dadak kowe kraya-raya kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lengking ciptamu nanging dina iki manuta kowe mapanna momongko marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Yen to kowe gelem manjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijalapa bakal tak turuti waton kowe sembada momong lan Lesmana Mandra Kumara ya Cakraningrat. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nyun pangapunten kagiat raos sing manah kula dupi Paduka Hyang Adipa kulun paring dawuh mekaten monggo slaminipun kula mangertosi tumedhaking kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah kanugrahan menika nintingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara budi candala mboten ateges kula menika nyengsarakaken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tan wandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Betari Durga tobat kowe aja ndudul marang kampurkaning Betari Durga lho mung kari gelem apa ora kowe mung kari gelem apa ora gelem ayo tak boyong nanging yen ora apa kelakon aku bakal ngruda parepeksa karo kowe kowe ngerti to watak-wantu ning Betari Durga yen to aku wis duka tobat aku ora mawas sapa kowe kowe ora manut karo pangrehku aja takon dosa kowe bakal ngruda paripeksa karo kowe nyuwun pangapunten paripaksa kula nilar papan mriki mawon napa pun pikantuk damel tobat Lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok nggir ketika aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat wis adu arep wae sing jeneng dudu rejekine wae tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Pandya Betari Durga mrucut dos pundi kula kok mboten ngertos pikajenganipun Pandya Betari Durga tobat Wayu Cakraningrat mlayu Lesmana mlayu saka eyangmu Pandya Betari Durga lah kula bojone mawon ya kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta
bisa geni maya Wisnu Pradenta Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Raden Samba ayo kaget uluning kengejawantah merpeki jeneng para anggir Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka Purhananira lamun ulun pangejawantah ing Wahyu Cakraningrat ing wis nampa duta saka Sanghyang Jagat Giri Pratingkah dinuta supaya prapteng Madyapada anyalira kanugrahan ingkang wujud wahyu ning Kanalindran Raden gandeng putra ing Ndarawati wis nebus sarana tapa brata semedya ning tengahing wana Krendayana mara ulun nedya njajal momong lawan jagating putra ing Ndarawati ya Raden Samba nanging wanti-wanti pitungkasing Wahyu Cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati upen lan sak piturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar ikhlas lan tansah narima ing pandum narima ing lelakon ing wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat mula Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Ndarawati nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mara gage gatekno ulun percaya nadan sira isih laku tapa nanging sira isih medhanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma Kilatmaka Katriga mulung mangrempak ing wadya Kurdakura kagirira nanggana magaweya gelarira wang-wangira wang-wang ya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat dalah sasuwene nggonku laku tapa brata aku nganti ora ngrungokake sumiliring angin lan swaraning sato kewan galak ning tengahing alas lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono gunemane pawongan ingkang aku wujuding Wahyu Cakraningrat mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Ndarawati waduh lah apa iki dadi kahanan kasunyatan numusi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda laku tapa brata pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding Wahyu Cakraningrat lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni lah dalah aku bali marang Projeng Ndarawati matur Kanjeng Rama Prabu sampun gerah ing penggalih kula nilar kasatyan mriku mboten kok nuruti keremenan pribadinipun Samba mboten namung kula ngupaya wujuding wahyu sampun pikantuk kanugrahan Rama kula pikantuk Wahyu Cakraningrat mesti rinangkul lungayane anake lanang dirangkul dening Kanjeng Rama didama-dama dideng-deng kaya kendhang saya ditresnani dening wong atuwaku sinuwun Prabing Ndarawati lah kepiye menawa nyatane Samba kuwi ya dadi anak sing ditresnani ora ana putra Ndarawati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Samba kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggalih Kanjeng Rama tur dasare aku entuk Wahyu Cakraningrat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama, Paduka Rama Prabu sampun kuwatos. Kula sampun pikantuk Wahyu Cakraningrat tegesipun benjang saklengseripun Paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon. Kula kiyat lenggah dampar Ndarawati. Sasampunipun mangke kula langsung keprabon, anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Ndarawati tegesipun Ndarawati menika mboten badhe keliya. Ndarawati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Ndarawati sak turun-turun kula benjang. Saya njayeng bawana, saya kalokengrat lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar keprabon ing Ndarawati kuncalaning asmaning Prabu Samba ngalahke karo Sinuwun Ndarawati mestine.
mama sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu, Raden Samba? Nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh, manggan, mentalan lan sombong. Ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun, lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur ucape Raden Samba. Katon nggone ngasake marang jiwaning putra ing Ndorowati. Raden njaluk pangapura, aku ora kuat ngomong jagat Raden. Waduh. Walah. Jebul wong meper karo kekarepan ki angel ra jamak-jamak. Ya bener ngendikane wong tuwa kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk, manggan mentalan. Lah kok dadi aku kewetu ucapku kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating wayu cakrane ndak. Waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wayu kok wayune mlayu. Cakrane ret kowe aja mlayu, kowe momong karo putra Ndorowati. Malah dalah. Ilang beburonku manjing telenging pertapan. Monggo bareng aku tambuh-tambuh lawan para cantrik mawi janggan ingkang padha suwita marang penemban. Iki pertapan Wringin Putih, peparaping Begawan Madu Bronto. Nuwun sewu Raden, panjenengan sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten pecrabakan tilaring tata krami boten ginakaken unggah-ungguh. Nitik busana ing paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra pancen para nyata. Yen kowe durung tau tatewano karo aku ditepungake, aku putra ing Ndorowati, Atmajendra ing Ndorowati. Satra ing Malanggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Menapa to sababipun dene paduka minggah pecrabaan mangka tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama merga saka apa kagawemu ing sasar susur tumindakmu kowe pendhita nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya lho mangke rumiyin kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes tuwin boten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes menapa to sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten ora usah dadak serak wayu cakrane rat ilang manjing angganing Penemban Madu Bronto ayo tak jaluk ayo tak suwun kula boten darbe niat nggayuh kanugrahan namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madu Bronto menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madu Bronto. Mila kula nyuwun pangapunten Raden paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken. Kowe awel ngeculake kanugrahan kang aran wahyu cakrane rat. Yen kowe awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake. Menapa srananipun kowe ora iso ngowalake wahyu cakrane rat kowe tak pateni wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba. Aduh Raden sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat. Apa kang katon? Pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba. Cujah diadamu sirna margalayu ayu bakal manjing angganing Raden Samba. Nuwun pangapunten. Menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awel dhateng pejah kula. Monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madu Bronto. Malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Ndorowati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba.
Midhanget aturipun Sang Madubranta rekatak ngunus curiga ginegem wani ponang curiga asta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madubranta kalaning jagat gawaning para dewa kaya ana prakara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula ana pendhita ora pangling aku ngoyak wahyu ilang ana ing pertapan kene sawe kula Begawan Madubranta panjenengan sinten putra Nata Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa Kumara Mandra Kumara inggih ya kowe sapa Madubranta ilang wayu cakrane rat manjing anggamu tak jaluk monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet wahyu kula aturaken tangan kula kekalih nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jero wahyu mapan angganipun ingkang abdi piyambak yen ngono cetha kowe ngowel karo wahyu cakrane rat kula mboten ngowel rasa kokyan wicara candak langgo gateng siramu wayu walsa kanggamu lakon penjangkaning Lesmana Mandra Kumara Bala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke Anggir Samba inggih kula paman ngantos bingung anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun Anggir Samba kula dipun utus dengkang Rama supados madosi Anggir Samba kasuwun supados kondur wonten ing kasadyan Paranggaruda Anggir tindak dhateng pundi paman kula nyuwun pangapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten nuruti dhateng karepanipun pribadinipun Samba menika mboten nanging sabab menapa kisah tanpa pamit dhateng tiyang sepuh paman estunipun kula menika nampi sasmita sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapurih ngupaya kanugrahan tumunten kula nilar kasatyan manjing telenging wana kula lampah tapa brata paman wiladara Anggir tapa brata inggih salajengipun salebetipun tapa brata kula sampun kapanjingan wahyu naminipun wahyu cakraning rat nanging kula nerak pacak nerajang pepacuh tegesipun kula nerak pacak nerajang pewaler ing sang wahyu cakraning rat menawi kula kedunungan wahyu kula mboten kenging ngumuk mboten kenging sombong mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun nanging jebul watak menika mboten saged ical sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken Nalendra wonten negaring Ndarawati mrucut ponang cakraning rat mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan ringin putih mapan angganipun Begawan Madubranta nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubranta mboten maringaken pendhita muda menika kula wau badhe kula pejahi nanging kalaning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kapracondang paman setyaki wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman, pendhita menika dipun pejahi paman. Mangrumiyin. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika, kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Waduh, paman menawa paduka mboten ngeman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih.
Saenipun anggir Samba menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Koko Prabu Ndarawati. Panjenengan nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh panjenengan sinuwun Prabu Ndarawati ana tetembungan anak polah bapa keprada. Menawi ingkang Rama mboten belani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan. Oh nggih, Rama kula ingkang sowan Rama. Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa gambahungke Arjuna wonten dawuh ya dienggo sedih ya kena ning ora kebangetan kaya ngono kuwi to. Aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan Atmaja kelangan putra ing Kuswatara Lama ora bali marang kasatriyan Tanjunganom. Koko Prabu Abimanyu menika anak kula. Kegiatan kula menika dumunung dhateng Abimanyu. Lare ingkang kula deng-deng, lare ingkang kula dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiyang sepuh. Iya, aku percaya. Nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni lan kowe tak jarwani ya. Janjane sing sedih ki ora ming atimu tok to. Kenging menapa Maduka paring dawuh mekaten. Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi awas kita, awas. Inggih. Nanging gandeng rasamu lagi rusak merga rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mara ta coba sawangen kanthi permana jati. Pun ngakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka, Koko Prabu. Menapa ingkang kelampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba Kusuma Kilatmaka anakku sing tak tresnani lunga saka Parang Garuda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene Paduka malah angulari dhateng anak kula Angka Wijaya kosek to. Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampuh, kula warga tak urusi. Mboten kinten bilih semanten katresnan Paduka kaliyan para Pandhawa. Merga pun Kakang percaya kanthi budidaya ngupaya kelawan Abimanyu mau sayekti ngibarate kaya dene pun Kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa Werkudara? Nggih. Jlentrehna gah. Wah, tembungmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sawijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampungi. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Paduka Kanjeng Koko Prabu wis ta sumarah marang Purbaning Hyang Mahanasa miturut pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh. Mbuh Samba, mbuh Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjunganom. Lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh Kanjeng Rama. Tatkala narpa Kresna tan tulusa
Mring Sang Resi Jahnawi Suta anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi nggih nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama lah dalah tapa inggih Samba kuwi tapa lho nyatanipun mekaten Rama ketikanipun mboten pitados lho percaya ya mung kok aneh temen ing atase kowe ki anak ratu saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupian-rupian ngegongake nggone putraning Nata Ndarawati lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen tapa coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa nampi sasmitaning dewa kula kedah gayuh wayu cakraning rat lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesongaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra terus wahyu oncat inggih terus kula bujung manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta wonten ing pertapan Ngringin Putih pendhita kala wau kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken tumuli badhe kula pejahi lah kuwi lho wong serakah wong angah-angah ora iso kedunungan wayu kok ana wong kedunungan wayu arep tok mateni sirmu wahyune ben manjeneng anggamu ngono to kajeng kula ngaten lah ora bakal kelakon wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu wahyu ora bakal bisa mencok ana ing anggamu merga wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput go ora Bu kula atur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra Setyaki aja melu-melu Samba kuwi anakku oh inggih kowe takon goleki Samba wis ketemu ya wis rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecep ndase. Melu-melu. Perkarane bapa karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung. Karepmu? Kula nyuwun pados Madu Branta dipun pejahi. Nek akun mateni pendhita mau aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone nek bojone dibedang ora nesu anake bebedanen mesti wong mau nesu lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madu Branta aku mesti nesu nanging menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula rak nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe wong tuwa kuwi digelar digulung ora mung waton belani karo anak ya nek anake bener dibelani nek anake luput dibelani apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake ya pokoke ngaten kemawon. Rama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madu Branta, mangkatku ning Ngringin Putih ketemu Madu Branta, ora kok bakal sikara karo Madu Branta. Ning bakal nitik kaya ngapa to pendhitane lah kok dadi ngedape sampeyan. Kartina piye-piye nampa wadule Lesmana Mandra Kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda kangaran Madu Branta kowe inggih menika kados Pandya Betari Durga iya pancen bener mengkono wigatosipun mbelani karo putu Lesmana Mandra Kumara ingkang wayah menika lepat kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah ora sakakean gurem tanpa guna. Mbok enake apa ora wayu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat giget jangkamu sirna marga layu apa.
Anggro sesumbar Lindho bumi gunjing kemalut kuntur ketup Nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing mertapan sinuwun panjenengan sinten jagat saningu Bathara Wayaptura jagat Dara nggih ora memper nek Wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki Dimas uninga apa ora? Wah, aku ora weruh. Sing dak weruh ya mung wujud pendhita muda. Arjuna kula wonten maring adhawu. Kowe rak susah atimu to. Nggo Prabu kasinggihan, Koko Prabu sampun ketingal bingah penggalipun. Krana sampun pinanggih kaliyan pun Samba. Nanging Abimanyu dereng ketingal. Abimanyu dereng wonten. Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget jengan ndika Koko Prabu ngupaya dateng anak kula pun Abimanyu. Lah nek blegere pancen dudu anakmu, ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye? Pundi? Lho, lah iki apa? Abimanyu anakku cah bagus. Anakku Abimanyu ya mung kowe sing dadi kekuatan ning wong tuwa kaya aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu Abimanyu nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang nabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe angka Wijaya Abimanyu anakku Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang maweh gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang maweh daya lawan si Abimanyu wekasan Wahyu ora bakal keliya jernyatane Abimanyu ingkang wis tinuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarahing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna inggih kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah tadah wadana lan nyuwun pangapunten kelepatanipun anak kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo Kresna Abimanyu baliya marang kasatriyan tetep ana kewajiban kasatriyan sira wis kasembadan kedun kan Wahyu Cakranirat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar pangapura